Tepuk tangan kagem genduk Safia. Genduk Safia. Sembah nuwun. Pripun Mbah BG? Pripun Mbah BG? Mujizate Gusti Allah pancen luar biasa kanggo genduk Suarane hebat. Safia. Terus belajar ya nduk, aja kendho. Insyaallah Gusti berkahi tindak lakumu lan dadi seniman hebat ya nduk. Sukses ya no. Nggih, alhamdulillah. Saderengipun pesan kula kagem renjang-renjang sedayanipun Nggih. khususnya penyandang disabilitas tetap semangat, Amin. percaya diri dan percaya bahwa produk Gusti Allah niku mboten enten sing gagal. Amin. Tepuk tangan. Amin. Motivasi kagem sedaya kemawon lho. Produk iya. Gusti Allah ora ono sing gagal. Kabeh Iya. Semua ada hikmahnya. Iki ketoke mung sak tembung ning anu ngembet karo Biung Cangik lho. Lho ngapa? Produk Gusti Allah ora tidak ada yang gagal. Nggih, leres. Lah mula Tengkleng ya aja ngantek kendho, kudu semangat. Aja ngantek gagal. Gagal sing napa? Lho gagal sing urip dhewe kuwi kudune mumpung jagat digelar ya Karo mimin kok ya. mimin mangsa. intine wong urip aja kebak ing pangresu lho. Gitu lah. Nah, iku sing digawe apa konkret kadang yuk. Terima kasih, Makasih. Sofia. Sekarang minta ini ono meneh Mak Cange. Sapa? Iki Menika Mbak wonten Eka titipan Suranti. Mas Mbak Nggih. Cangik karo Mbak Limbo. Diwas riyen. Nggih, menika wonten titipan yang sering bekerja sama dengan dalam yudo negara. Antaranipun. Satu, Gembira Lokaso. Oh nggih. Nomor dua, PT Dibak. Nomor tiga, Gading Riko. Nomor sekawan, Hobiku. Nggih. Nomor gangsal, Sania. Lajeng ingkang pungkasan PT GTG. Menika ingkang asring bekerja sama kalian dalam yudo negara. Setiap ada pentas ten Yudhanegara nggih. Nggih. Supportnya luar biasa Gusti Yudhaningrat. Sekali lagi saya mohon tepuk tangan untuk Gusti Yudo. Waduh, Amin. luar biasa. Biasa sebenarnya Gusti Yuda. Nggih. Niki Mbak Tatin kalian Mbak Eka yang apa? Ya. Monggo, Nah, ayo. sisan yuk. Atin karo Eka dek sisan biaya loro. Monggo Bu Tatin, Bu Eka. Yo, Tin. Yo, Kak. Eka sik lemune koyo ngono, Cak. Lah, Ya Cik. Gusti, ya Robi. Kak, kok lemu itu, Kak? Aku ngendi jatah iki? Arep lemu nek wong ayu nggih tetep ayu nggih. Lho lemu ngene iki ra tegese ki wis makmur gemah ripah lo jinawit. Amin. Ya Rabu Tatin. Betul. Aku ki mbiyen ngira Tatin ki lemu jebul sik kalah lemu karo Eka Suranti. Nggih, nganggon tek tenggen HP memang lemu tapi aslinipun nggih ngenten menika. Nek ning HP ketok XL nek ning kene asline Kok jebeben. Waduh. Jenengan iku namung delok njabane. Oh, Lah, ngoten. Lah kok mangke. Jerone. Jerone sing merawut. Waduh. Ayo, iki bawa berdua ya. Nggih. Nah, berdua. Gandeng menika wonten lenggah pangripta. Nggih. Lagu Lah, langgam. langgam. Nggih. Sesuk ade nyambut gawe nganggo lelagon kuwi lho. Heeh. Iki sing ngripta lenggah ning kene ya. Susila tengkleng. Ki Susilo Tengkleng. Pak Susilo tengkleng nang kene. Calonku iki. Oh, alah. Bu Tatin iki dolan. Kuwi jatahku.